kekek mencok neng ngepang mabur maneh mencok neng pari aja ngenyek ya dik karo wong lanang yen ditinggal lunga setengah mati. Walang apa Ya mencok neng korong ya walang biru walang putih kucang mangan yo mas ora kluyuno sing ra duwe bojo ora tau mulih sapa Doni kita Doni sayang siapa anak budaya Mas bareng Rizka Nurisa ada Gusti Arjuna Ilka Derista yuk piye Mas jaganan tresnaku kaya dene aku kan jaga tresnamu ndak pasake preng pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. anak budaya 4, 5, 6, 7, 7, 7, 8 1, 2
sing tak tresnani IDM diwe kok rambalesi Tak bloke. opo sliramu wis lali janji suci ganti kamu wingi